Apes ora kurang dalan, peda bareng kok ya melok bocor ngono. Kaya ngerti men lek sing duwe iki ora tau ngompo malah rumah saku ya wis tak kompo wareg kok ya sik bocor neh. Alambuh. Wes pokok mbiyu ngene wis nyambut golek penggawean ngalor ngidul ra oleh sepedae bocor, duwe ra gablek beras entek. Ki apa engko sing didang iki? Masa wedi arep tak ayak gek tak sulap coba japu wedi dadi beras. Beras ra mungkin. Weh Mbah Bel. Iya, Kong. Kok ngremahe nyapa to jane? Aduh, orang gremeng Mbah Bel. Neng kahanane hari ini ki ora mendukung. Tak dengene bedaku tak tuntut kok tak omongi dan sangat membagongkan. Membagongkan piye lho, Kong? Ya membagongkan tok. Rene sik nunggu kene tak tuntun kok terus tak critani. Pokoke penuh menganyelkan ngono. Menganyelkan iki piye to. Pokoke ning ati gare pegel, gare sumpek. Weh dan aduh, kemawi sarapan urung lho, Mas? Urung. Yo, yo. Nunggu sik. Yo kek kowe keluwen iki. Yo piye wong niate ngono yo golek penggawean malah ora enek penggawean, kadung macak. Yo alasane mergo suwi ora nyang, akhire diisi wong liya. Dadi ana yo ngopeni kowe yo bre yo suwi. Yo lungguh sik. Oh, iya. Pekerjaane apa, Kong? Ya lek pekerjaane ya panggah kaya mbiyen marka jalan ning ya wis kadung diisi wong lho bel akhire aku ya ora oleh penggawean gek pedah bane bocor aku mau nuntun kok kene kok kono aku ya urung sarapan gek kowe ya malah urung sarapan gek berase jaremu entek tuku setengah kilo oleh ora ya kira Oleh. isin ora lek tuku setengah kilo gek brambange isih apa entek Isih. bawang putih karek titik-titik tapi sabar ya Bel ya jane yo aku ya ora iso kerja mergane yo ngopeni kowe dadi yo kok jajal tak tukane setengah kilo ae sekilo paling kan 15.000 ya tak tukane setengah kilo ae karo tak lurokne dhuwit receh 500-an kok ya enek ya entar ana kene aku tak tuku beras sik terus tak liwetne kayak terus sarapono ya Kong. Aja lali apel batune ya. iya Bel wis aja sampean apel batu tok to ya wis koret-koret duwike engko lek nek oleh saon bene ya apel batu saon ya oleh-oleh sitok ngono bene ya ya wis tanono ya Allah duwike mek karek 2000 gek Isbel njaluk apel batu beras entek Ya Allah, paringono rezeki ingkang kathah. Bojoku luwe. Wis kepeksa apa kuwi? Gase tak dol iki bene wong ya ora duwe dhuwit kok. Gawe isbel keluwen braya mesakne. Bene engko lek aku duwe dhuwit tak pokokne neh. Wis. Gas, kowe tak ijolne beras sik ya sepurane ya gas. Aduh yo. Oh, alah Kong Yan aku mesane ini iki. Ya Allah, Kang Yan karo rezeki sing lancar. Tak nglewahi Kang Yan lah, beli godhong telo. Lah iki nek lombok nyeluk iki ae. Mbak, nyeluk lombok.
Nyapa kowe kok ngelek-ngelek iki. Kok mul barang kok bengah kuda ta? Jabang bayi kasih nang ndi? Weh, kong yang iki malah nesu kasih ilang. Bel, Apa ae kuwi, Kong? iki gedang, iki berasnya 1/2 kilo terus apel batune mek oleh seprapat bene. Terus gedang iki mang lek ngewehi, aku sangger blonjo rono ki isin, mesti diwehi krentul-krentul ngene iki lho. Nyokong gedang nggih ngono. Dipangan bar madang, entrehno yo gedang, ya mesti digeget bar madang. Duh, wis gek masak, gek wis ndang tak gekne sarapan. Kong aja nesu ya gasih ilang. Apa nesu ora nesu bel gas iki tak dol iki mang jawane wong duwe ya mek duwe dhuwit 2000 kek kesanalan lho goleki apa kuwi receh 500-an mek temu loro dadi mek duwe dhuwit 3000 ya dengan terpaksa gase tak dol tak ijolne beras engko terus nggih tuku minyak tuku brambang bawang sandane ngono jawaku ya ora apa-apa cetik geni ae. Oh, alah. Gasih mok dol ta, Kong? Tiwas aku wedi. Iya bel, yo sepurane wis keadaan ya wis ora apa-apa solek duwe dhuwit ya tak ijoli gas tak tukokne nek saiki tak golek kayu rincik ndek cetik geni ya